Was, ayo kere majuin palagan sing hati-hati yo kere. Yo. No. Sing siap siok goyong kere yo. Hati-hati yo yo. Nah. Bos. Ayo. Ayo. Was no. Ayo. No. Nah. No. Ayo maju palagan kene ger ayo maju wong ger. Was. Do. Ayo. Ye. Do. Ayo. Was. Karya sesara kakak Jabri. Ayo. Ayo ger maju ing palagan yo ger yo. Ridho mawur mengorone ajuret tetep kaya puntula
titik rekata ingkang Ayo sampe. ayo ger sing ati-ati maju ing palagan ger Yeah. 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 Ridu mawur pengerane tetangga tiap putula ora prandite rakata ingkang dosa ayo sepi ayo waspada ger ayo was do was do Wahyu Turangga Muda Wahyu Turangga Muda nggih oh bagus bagus Mas iki ana Dimas ana Jabrik lan uga ana Regen sing sijine aku durung tepan der yo alon-alon yok ger yok do ya la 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 was hop was do goyang kanan goyang kiri masih bersama Wahyu Turangga Muda. Di kepengane Mas Agus. Kulon kutha tulung agung saiki kaline limang itu pranyata wosirna
Goyang sini. Bapak Wahyu Turanggamudo untuk semua yang hadir pada malam hari matur thank you. Please don't lazy. Cinta
Ayo sing hati-hati waspada kengker. Yo, Ayo. Wahyu Turoko. Eta. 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 Ayo. Yo. Maju kengker ayo. Wasik. Lah, doh. Ayo maju kengker. Kaya mangkene kira kaya mangkene Mas. Oh. Hey. Nah. Yo. Hey. Ayo Mang siji so siji ayo diatur ke. Ayo. Tegar disusul
nyusul mbokmu kan. Yo. Ayo. Wajalah we mak ngomong. Ayo Mas Sutris. Yo, jos. Yo. Ya. Jroning sepi tengah ratri Gar mbokmu gar. trenyo asing ngolongi lamun katon citra wong manis jebul mung ayah-ayahmu Tekan maison jamalan becek tugas mesa jamu ayo bareng tak adepi bangun jiwa lada bebraya. Boy tegar kaya nyusul Eka. Ho ya. Ho ya. Indonesia. Hey. Pripun Pak Tris? Ibu Tegar tak akan turun nang omah kaya nyusul lho gitu lagi. Kuwi lho. Ki lho. Lah iya. Badhe
Iya apa pink apa kuwi? Heeh, baju pink lho. Ora tega. Ibumu tak kan ngombe obat ben aja nyusul, ben turu ning omah. Lah kok nyusul lho. Apa ngemiki? Arep ngepik tegar kok. Heeh. Sing semangat le, yo, Kar. Ya dibacotke, Nduk. Bocah gunung. Apa kau? Yo, hop. Kowe lade. Masih bersama Wahyu Durang Pemuda dan juga anak Basok Audio Kristalek. Pada YouTuber yang kedua. Itu apa ki Bang? Sampai itu apa ki Bang? Iya, iya. Itu apa? Oh. Yo, Ijo. sawer. Ijo. Ijo ya lumayan. Ijo. Warnane biru biasane. Oh, setelah ini birunya cinta. Wes pokoknya pelandaan loman-loman kabeh. Enje. Oh. Apa kau? Yo. Ayo Mak, goyangane Mak. Jajale. Oh. Pokok ora oleh dadi lho Mak. Oleh legak-legut tapi ora oleh dadi. Hija. Yo. Yeah. Wahyu Durang Pemuda. Tadi aturan wilujeng dalu Pak Gus.
katuran binarang sesarakan kalian turun Wahyu Wogomudo. Ayo. Matur sembah nuwun kawuhipun. Ya. Yo. Iki penak iki ya. Ayo. Ayo. Yo. Ayo Mas. Yo. Lo. Ayo lo. Pas. Yo. Siji saka siji oman siji saka siji diaturke. Kaya apa iki ya? Ya ger. Dan wah, Oslo. Ya. Yo. Sa. Lihat. Yo. Iki lo. Iya. Ayo. Yo. Ya iki. Ayo Ladit. Wah. Sing hati-hati Dimas anggone makarya sesarakan kalian Jabri. Ayo le. Mas. Iki lho. Mas. Iya. Maju sithik. Yo. Mundur sithik wae. Lek letokane diapuk ya. Waduh. Lo. Yo. Ayo Ger. Tuh. Yo. Ayo Mas Sutre. Lo. Wah, dadalah. Ayo nger maju ing palagan sing ati-ati yo nger yo. Waspada nger. Was. Yo tumandang mak kemprang-kemprang. Ana baang gone resi putra. Prodane sang raseksa. Ana baang muntap-muntap sarwi lumampah hanya nyegat sang peketan pegatan saulan jiwa sang rumangsa Ya. Lo. Katane ya dikirim. Yo. Iki lo. Bapak Wasis matur sembah nuwun. Ya. Dikebenake ya, Pak. Weh, lah. Kene jar kene papan kene. Yo. Wes ya.
Aturan wilujeng dalu kanca-kanca Tunggul Sari, khususipun Mas Amit dan juga kawan-kawan. Matur sembah nuwun kanca-kanca Nyu Tuba Putra. Untuk malam hari ini juga hadir. Matur sembah nuwun. Rawuh.
Ger kok ora tergitasi nyapa to yo. Ketoke bocah iki kurang vitamin, Ger. Ya. Vitaminnya biasanya ora kene yo biki lho. Ya, ayo Ger. Iya, op. Terus. Iya. Go. Hey. Oh. Hey. Iya. Hop. Iya. Wus. Ayo, alon-alon. Ayo, di kafe make sing alon-alon. Ho. Yuk. Ayo Legim. Kira dok sayah. Sampai rodok sayah Dim. Ayo break. Hop kaya apa? Heh. Woi. Ayo landai. Liak-liak waton kepenak ayo. Wes. Iyo. Matur sepandun kanca-kanca Cipta Budaya Dik Nanta dan juga kawan-kawan. Matur nuwun rawuhipun. Masyarakat Wahyu Turangga Mundo ya iki. Yes. Alon-alon bae, Ger. Sing biasane kebat liwat iki. Iki biasane salto bablas ning kono. Alon-alon. Ya. Wis. Bakul es ya munggah iki, Mbok. Kanca-kanca yoga pengen beli es iki bakul es munggah. Bakul es munggah. Ayo. Ya. Di barang. Alon bae. Ya. Weh. Ayo. Ya. Terus. Asik. Ya. Ayo lo Mas. Waduh. Iki lo. La. Wah yo. Iki lo. Ayo lo. Sing hati-hati. Ala Ger. Wus. Muter yo. Wah, ya kaya ini. Atraksi terbaru nih. Wes, hop. Terus. Awas. Pikir seru. Iya. Ayo. Ayo. Kono kowe lho. Yo. Awas ceblok. Ayo, sini sapa? Mas.
Yo. Ayo. Wasih. Lah. Ayo. Lah. Terus. Ayo. Bos. Ayo nger. Waspada kengker. Ayo. Wasih. Ayo geng, ayo geng. Ayo, bandine bos bandine. Wasih. Aduh. Wis kesel kowe. Ayo, wis repo. Berapa pohon? Oh, Dina. Ayo. Yo. Kok tak? Pinggir-pinggir, rodok tengah bae. Mas. Wasih. Ayo. Ayo. Yo. Dalah. Ya, pisan kan. Yo. Ya. Oh. Dimas lagi lempoh. Dimas lempoh iki. Oh. Op. Oh. Lumayan. Yo. Terus. Yo. Ayo. Mas. Ja. Lo. Sini kalau Yo. Oh. Mas. Hei. Oh, kodok kilo. Kena prank. Yo. Yo. Ya. Yo. Yo. Ya. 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 Wareg Wahyu Turangga. nggih matur Ya suwun. ngono. Marah. Sejak Baik. Moro. Wah, Nah, yo ngono. Ayo. Telaten nono. Iki becakane wis sepi mesti duwite wong-wong Beh. akeh. Jan penting tak pokoke. Kandiane. Yo. Iki lho Mbak. Nah. Nur. Ayo to Mas. Beh, jan bodoh pinter golek duit. Yo. So, ditelateni engko berapa nen? Oh. Mas. Yo, ya. Waduh. Lah. Sik. Oke, iki matur sembah nuwun para rawuh, para penonton sedaya menika kala wau minangka angka setunggal. Nggih sampun katuraken dening para penonton sedaya lan ugi kanca-kanca YouTuber, lan ugi para penonton sedaya wonten ing Plandekan Tulungagung. Kusipun matur sembah nuwun
niki wau dana rasanipun ibu-ibu ingkang sampun paring napa niki wau nggih rezeki. Kagem kanca-kanca seniman lan ugi kagem para joki-joki. Nggih, mugi-mugi dana rasa panjenengan kala wau ndadosaken amal ingkang soleh lan ugi usahanipun panjenengan tansah lancar, rezekinipun malimpah-limpah. Tapi urung kok Bu, aku kula urung kok, kula dereng lho. Lek amine kula mengke lek jenengan pun ngoten lho. Nggih.